Salajengipun rehning menapa nggih? Ing bebrayan ingkang dipun perlokaken asring panjenengan menika adat napa nika? Ingkang gangsal ingkang kula serat napa sedaya nika? Wingi nih 5 paket napa sedaya nih? Lho, judulnya tak welani ini pripun iki? Paning setan, lajeng midodaren. Siramane mboten? Oh, siraman midodaren nggih, lajeng? Lajeng? Panggih. Napa malih? Panggih kemawon wonten kalih nggih. Surakarta kaliyan Ngayogyakarta. Lajeng napa malih? Ngunduh mantu napa penganten? Munduh penganten. Sebab menika wonten ingkang telesih anggenipun migatosaken mosok ngunduh kok mantu. Lah mantune tok sing diunduh, lah anakku dak kari ning kono. Nah, ngunduh penganten. Ini jajane ngunduh mantu niki nggih pancen nggih. Nggih manten menika. Kula aturi kemawon milih menika praktek ingkang paniksetan. Ngaten nggih? Oh, ana sing gremeng adate. Waduh, aku kadung klothok nyondro. Wonten sing mboten nggih? Monggo supados kados kala wingi ingkang mambiwara sinten? Ingkang dipun perlokaken apa sedaya Mas Andi? Dipun bantu Mas Andi. Dipun serat Mas Andi. Monggo. Tata caranipun dipun bikak. Monggo menika lampahing tata cara paniksetan pambuka. Pambuka mriki betahaken apa nika? Sing tukang buka sinten nika? Pambiwara. Sinten pambiwaranipun monggo? Nggih saged. Malih nggih saged. Monggo. Terus pundi? Oh nggih, Bapak sinten nggih? Nggih. Pak sinten? Pak Suryono, nggih. Lajeng wonten malih apa nika? Ingkang pambagiarja sinten? Monggo. Ngeten. Supados saged jumbuh kalian ayahan kula, pambagiarja menika ayahanipun Bapak Sutarmin. Lah panjenengan sinten ingkang ngacarani pambagiarja? Monggo sinten? Ngacarani lho nggih, ngacarani. Monggo nggih. Ngacarani pambagiarja. Sinten? Wonten? Pambiwara namung murmakani kemawon, buka kemawon, buka. Nggih. Nggih ta? Terus pundi Pak? Monggo. Sepados wekdaripun mangke saged sekedap Pak, menika paraganipun riyen nggih. Aku pembawa acara. Pambiwara kan sesuai jumbuh kalih tek menika nggih, Bapak. Nggih, menawi sampun gadah hafalan piyambak mboten dipun ginakaken mboten menapa-menapa. Awit tuladha menika tuladha ingkang jangkep biasane nggih. Radi napa niku? Lah dipun cakaken saestu mangke saged ngomong ing swasana, saged ngringkes wekdal lan sanes-sanesipun. Monggo. Nggih sampun setunggal kemawon rumiyin supados mangke lajeng cara wong tani karuan sing wis ndamen. Monggo pambiwara Pak dipun iringi mawi gending mboten Bapak Haryono? Pak Suryono nggih, Pak Suryono. Bapak Suryono. Monggo menawi dipun wiwiti mboten napa-napa. Nggih, monggo. Ingkang ngacarani pambiwara napa nika? Pambagiarja mangke mboten usah kula sebat panjenengan ngacung piyambak. Monggo. Mawi iringan gending mboten nggih? Mawi iringan gending napa mboten? Oh ngaten gendingipun napa monggo nyuwuni panjenengan.
Panjenengan nyuwuni gendhingipun menapa? Boten nangge gendhing, monggo nggih. Pun kersanipun. Dipun pidhangetaken nggih, mangke ingkang kula suwun menawi wonten wedi. Janjane wedi diserat. Nggih menika nggih. Menika nggih. Gembrembyeng pamanipun dipun waca gembreng yang pamanipun. Pae panjenengan leresaken. Monggo ingkang sanesipun tetep ngasta pulpen kalian catatan. Monggo Bapak. Saptama nggih poweripun pasuryanipun dipun gatosaken. Sanesipun nggih gatosaken nggih. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tonton rahayu Syekh wilasaning Gusti Kang Maha Welas Kang Saha Muasih. Mugi tumendak tumanduk wonten jiwa kasarira kajiwa dumateng kula dumateng panjenengan saha kula. Waradin sagunging dumadi niskala nirsambikala. Sesepuh pinispuh ingkang dahat kinurpatan, monggo panjenengan saha kula muji syukur wonten ngarsaning Allah Subhanahu wa taala bilih kula panjenengan sami sampun pinaringan sehat, sampun pinaringan welas asih kanthi rindaning Gusti Allah saged sowan saged rawuh wonten ing pahargyan menika. Saking keparengipun Bapa sekalian sumambrah para kulawangsa ing kalodhangan punika kula piniji minangka pambiyawara wontenipun upacara pasrah. Pasrah nggih Bapak. Pasrah nggih. Pasrah pendamping upakarti paningset lamaran miwah liru kalpika kinarya jejangkeping tata cara palakrami badhe kau Nggih. Menika rumiyin nggih. Mangke sanesipun siyaga kelajenganipun. Sekedap kinten-kinten sampun pas napa wonten ingkang perlu dipun sarwe. Pripun? Sampun sae? Saestu sampun sae nggih. Nah, menika daya katiasanipun ingkang majeng menika dundum arta nika. Nek kula tasih wonten sekedhik nggih nika nggih. Menika nggih Pak Suryono nggih. Menika anggenipun jumeneng sampun netepi saptama menapa tasih rongeh. Lajeng caranipun ngasta catetan dos pundi? Sampun jenjem napa isih rongeh? Nah, menika malah rumah saku ya catetane ya garing. Sing dienggo malik malah lempenge. Ampun ngaten nggih. Menika ingkang ketawis kemawon. Lah menika menawi dipun anggap sae mangke panjenengan maraga niru menika. Menawi menika dipun anggap kirang sae ampun dipun tiru nggih. Trep ngaten. Ngaten. Kula lajengaken ugi caranipun nyepeng mik ugi sampun sampurna napa wonten kekiranganipun kala wau. Wonten kekiranganipun awit menapa? Bilih nyepengipun menika lajeng ingkang dipun pirsani mboten namung catetan sak-sak wonten kala mangsanipun tebih kalian nika. Kejadipun jajal nika. Halo jajal. Lho. Nek pas ngendika aja diowah-owah. Nek noleh nggih sak wonge. Ampun noleh pramila saking menika ingkang hamaugati menika ditinggal, mike ditinggal nih.
Kalau ora ngoten nggih ditinggal. Terus nek noleh nggih kabiyan. Ngaten. Nah niki jarak niki perlu sangat. Nggih, ingkang baken sampun wantun majeng menika sampun sae keplok nggih. Nggih. Lajeng lagunipun ngendika menika tasih lagu Medhar Sabda menapa sampun lagunipun Pambiwara. Nggih, tasih kepireng kados Medhar Sabda Bapak nggih. Mila mangke nek pamedhar sabda kudune rada-rada kemaki. Niku lho kaya Pak Ngadiman iki lho. Rawuh mboten niku? Oh rawuh. Pak Ngadiman ngendika nggih. Nuwun ngene cukup ya. Nuwun dumateng para tamu kakung miwah putri ingkang satuhu luhuring budi. Ngoten kemaki sithik-sithik. Lha sing mirengke napa nika? Ingkang mirengaken menika saged kegugah raosipun, kedudut manahipun swasana nyengsemaken. Pun lajengaken Tobi, monggo. Sanesipun